bocah kok nang diketon. Wah. Awas. Ya. Lah. Ya, ayo. Tunggu si cilik. Awas deh. Ya. Wah, pada beda. Mana yo? Iya. Bawa. Nah, selatan cilik kasih bubuan. Yo. Senyume orang wati kok yo. Ya. Bodoh lah. Sor ya. Esok jaluk tambang esok. Wala ke bocah melu. Oh. Bos, iya. Belajar wadon. Oh iya. Ayo. Oh, ini ke. Ngono lah. Kok esek kok. Yun.
atine sumpek Oh, yen sing seneng nyawang lambeyane yen sing sakit kudu kepengin nebak sa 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 soal.